Ren berarti Mbak Emawan sih. Tapi aku ya penasaran loh. Pak Camat, ngapunten. Pami niki Dek Rinvi utawi jenenganipun Pak Kajis. Rinvi niku iso ndaran apa ora to sakjane? Saged. Niki sedaya sami penasaran nggih. Sak umpami Rinvi niku dikenjaran niku setuju napa mboten? Mboten. Sing setuju wong 100. 100 ki lek 99. Panjenengan mboten nggih, Pak. Oh, kula 99 lek sing ora setuju mek sampean tok. Yo tak golekne silal jaranan. Juara terbanyak. Gelar silal jaranan. Ih, lah iki ana jarane ning kene iki lho. Iki sak pecute lho. Lho Pak sing teng mriki mboten setuju niki. Setan kono aku yo ora percaya lho. Kong, jenengan pami nduk Rinvi kenjaran setuju napa mboten? Setuju. Loh. Lho jenengan wau cirose boten apa Jaran, Dek. Jaran, Dek. Nah, aku yo gumun. Mosok sinden iso jarani saiki lho. Pak, ngapunten Pak Camat. Kula teng Nganjuk teng napa? Oh, nduk kae. Nah ini kene sapa? Nah, Mayangkara. Ora tau roh kula niku lek Rinvi jaran. Iki mek Mas Eko meng lho, penasaran aku. Jane sinden iso jaran tenan. Kowe aja ngisini aku piye? Lah aku kira iso lho Pak, ngomong yo paling ora iki. Lek aku karo Pak Putut ke iso lho. Oh, Pak Putut ae sing jaran aku tak ngendang ayo. Iki Pak Putut apa Rinvi, Bu? Rinvi lho, jaluke Rinvi. Aku ki ya gumun. Iki mong-mong aku Pak, terus terang kemawon. Kecilik. Ya kaya ya. Ya, tenanan iki. Tenanan, Dok. Sak dadine ora? Oh, sak dadine. Yo. Awas. Prayitna lan uga sing pratitis. Menika sesarengan Jatisari Budaya. Wonten ing kahanan dalu menika sesarengan halal bihalal keluarga besar. Pagerwaca. Yo. Ayo lho Pak Yabat. Pak Yabat ini rasa tua lho. Sing ngegong Kang Sumadi. Mas Prayitna. Persiapan Dek Rinvi mau jaran. Buat ibu-ibu, HP-nya dipersiapkan. Jebul ra ngira tak nyono jebul kaya mangkene nggih. Oh. Opa. Yo. Oh, ha ha. Yo yo. Hey. Ayo Nduk. Wong ayu. Wes. Hoy! Ayo! Ho! He! Ho! Yo! Opla! Rinvi. Jebul kaya mangkene ulah kabeh gelanmu wong ayu. Ho! Terus anggem perang nuju palagan swara cambuk anitir kaya ing antariksa pecut sampean diman ambarat rata belawa
krimbing budale prajurit kuda terus anggem rangelo maju nuju malagan swara cambukan litir kaya ing antariksa pedhot sampeyan dimen berat rata banawa jaranane Jatisari budaya ayo lo Mas Adi yo sos tak asoy dosa hae gandongannya dia lagi kalau enggak gandongnya ya rata pak Pak Jabat gandongan gak nih oh gak nih yo Mas iya hop ya rasa gandong rangane gandong wong ayu-ayu mulai gandong apa Pak Suryane ya Allah wah prayitno mula padha sing ati-ati waspada lo gumuruh rame suarane yo kang ngagem mai alas wono kang dumawah wonten sajroning lelagan Kediri man Nangge Sang Prabu Bujangganong ayo kang katon jingkrak jejogetane man weh woi op oleo oreo piko pak kopi ampun wah us rasa anjir anjir lho sampai anjir jadi lho wah apa bener lho op Jatisari budaya lolo sek woi ladalah percaya tenan sindan iki hei napa suaramu suwek iki hei
Masa sinden jaran lho, ganteng soalnya suwek lho. Suwek, Pak, suwek. Dilok aku. Ora percaya aku lek suwek. Ora aku neh iso iki. Pak Camat. Soalnya suwek lho, Pak. Lek suwek iki ditempel. Nduk, lek soal suwek ditempel. Soal suwek ditempel. Tempel. Lah, maksudnya sing nempel iki beda, ora ibu ora bapak sing nempel. Lah, kelo. Gosek to. Aja mudhun ben munggah. Sik to. Kelo. Pitung. Saiki awake dhewe pitung. Iki pitung loro. Iki golek aman lho awake. Golek aman. Nggih. Nggih. Pak, rini teng mriki lho, Pak. Pak, rini teng mriki lho, Pak. Sik ben suwek pisan kas kok ditembel neh ngono. Ngono. Sing suwek mang bene wis kadung kok. Iki tembele didik ya, Pak. Iki tak dilek. Sik ben suwek neh terus ditembel neh. Iki panjenengan Bapak Camat iki. Iki pakile Pak Yo, Camat. disuwek neh. Monggo. Aku dhewe penek sawangmu suwek. Tenan bene. Aku tak nang kene. Disuwek Iki neh. nek sampe ngrojol ning kene. Ya, tak dandangane ning kene lho. Yo, ayo Masmu. Warogo Jatisari Budaya. Yo iki Kang Abinastan Rilvi Ananda. He ho he ho he ho he. Hey. AR Audio. Gas. Saltone rono lho, pojoke rono lho. Yo, kok kene, ancang-ancang. Yo, Mas. Ayo. Teko kono sing ayo. Us, ya. Suwek neh. Awas. Iya. Sik dadi neh. Perlu ditakon. Iki suwek apa dadi iki? Mas, niki gare nih. Iki gare. Iki api. Ora mari. Bocah ki dadi. Bene. Lek mek gawane pecote ora mari. Ora Ora mari. mari. Bung Karno sing mari kok. Umume wong dadi kuwi jaran kesel. Kesel. Lek kesel urute nggone Fitri. Heeh. Iya toh? Mesti Urut. mari. Heeh. Tapi iki Oke. beda. Iki mesti waneh. Demit. Iki. Wes. Demit sing leboni bocah iki mesti beda. Sing dik iki lek pas lebaran iki demite ya mam kembang nduk. Moh. Sego rawon. Moh. Pop es. Moh. Iki ditakon. Upama ditokne sekno piye ngono? Jek aja. Lho, loro. Iya, sabar. Iki enek seranane, Mas. Enek seranane iki. Sabang bar. Iki sik tekonono, sik tekonono. Piye tekoni? Api-apian ae. Sampean nuwun sewu, Mbah. Nuwun sewu. Assalamualaikum. Jenengan purun napa, Mbah? Niki ndahare sego tiwul kalian sego jagung niki wau. Ora rek. Lah, wontene sego jagung. Kembang, Mbah. Kembang. Kembang ki mo. Kembang mo. Lengo wangi. Mo. Pop es. Pop es. Tak tukon. Mo. Heeh. Mi selebe. Apa? Selebe. Mi gasohan. Jangan Mo. protes. Wah, njaluk sapa? Mas Dower ya? Mas Udu. Dower. Kae. Udu. Ya kok ngerti. Bapak Pranoto. Tapi gua pecut to, Nduk. Gua pecut to, Mbah. Gua pecut. Gua pecut. Wah, kene. Pak, sampean kon dadi lho, Pak. Kon gambui lho iki. Yo. Lek mek pecet ora mari. Wis, yo. Sik ngene lho, Mas. Iki awake hitung. Hitung piye? Bagi hasil. Iki ngomongin nek demit to. Nek karo ngene, nek demit ngene iki. Alek iku malah ngamuk iki, Kene, Pak. iki wakile Pak Camat. Ya, Nggih, iki engko Bapak awake Pranoto. dhewe sadurunge dibubane ya nyuwun pamit arep matur suwun. Nggih. Iki jenengan mriki Pak nyedhek mriki, lungguh mriki lho Pak, nyantai. Rokokan, Dik, rokokan. Nyuwun rokok. Nyuwun apa? Rokok, Ji Samsung. Atusan. Ji Samsung mau Pak Camat. Atusan. Lah apa to, Dik? Apa, Dik? Demit saiki ngene. Duit. Duit. Yo,
duit mang sing sore mang abu-abu deh. Abu-abu. Anu, Saiki abang. kuning tapi rada abu. Iki mang tak siwang iki ketoke elek papat iki, 4 lembar apa. Sampeyan arep to? Papat arep. Si ditung nih, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Sedoyo, Pak, sedoyo. 8. Kabeh, Pak. Kabeh, setunggal pokok setunggal. Ah. Sik Duh. itu kan. Alah, urung mari. Kurang apa ra iki? Apa Kurang. siji kurang, Pak? Kurang neh. Urang. Berarti sampean urung gelem bali lek kurang iki. Urung. Urung. Demen aku. Pak Camat demen. Sito, Pak, sik sito, Pak. Urung gelem bali iki. Ketoke kok neh iki. Loro. Loro piye? Loro. Urang. Ya loro. Bakal pental mah wis tutup apa ora? Hei, bakal pental mulia cek sito. Iki arep gitu pental lho, Pak. Iki pemati kabeh ning ngono piye? Kabeh. Lek ora kabeh bocah iki tak gawa. Waduh, ojo. Aku gawanen. Oh, aku ya ora nek sing duwe. Heeh, gawanennya. Heeh. Kurang siji, Pak. Kepelot. Kose to? Hei, Mbok jembayi. Nduk, hei. Jembayi. Demit saiki aneh. Kosek. Berulah kan, Pak aku mari. Lah Piye? aku ki lho sik urung. Lah iya. Awake hitung lho. Baru Ning mburi aja kesemulih lho. barulah abang-abang adek, Pak aku mati. Remblu bayu. Lah wong bareng wis entek ning kono lho. Kayak iso mari lho. Demit kurang ajar. Kan oleh papat lho. Iki hei, papa aku kok iki tak kendadi, tak kenjeluk Pak Camat kowe piye? Yo. Kowe kabeh pira? Yo lewong. Joli lewong nduk ya, lewong. Cek. Sembah nuwun nggih, Bapak. Oke, semurah Pak Camat, Pak Agil, Sembah nuwun Pak Camat. kadung warga Sulur, ngapunten ngawontenaken inabatin Bapak Idin. Ojo lali bose jadi sari lho iki. Ayo joget. Kalamun waroh sliramu atan owe ansaramu rasa mon bisa dadak ketan sliramu. Jati Sari budaya. Jenjam kaya ora bisa ngocati sabek wanci tansah anggodati nanging aku wedi bloko pungkasane kemahan loro tresno. Jroning atiku ganku nandang tresno iki wis kinodrat sak demi ngapari ulo sawah sapa
Cos. Terima kasih Bapak. Nggih, matur sembah nuwun Pak nggih. Terima Nggih, kasih nggih, banyak. nggih. Mugi berkah barokah lancar rezekinya mugi nggih berkah Bapak. barokah. Nggih matur suwun sangat Bapak Camat dan jajarannya nggih. Beserta jajarannya. Nggih tansah diparingi. Nggih, matur rezeki sembah nuwun berkah Pak Camat. barokah. Kusipun wonten ing dalu punika Dik Rinvi Nggih. karanten kairing dening Kapilut sampun katuraken